mugian datus neng ngawuningan ingkang badhe kaseret wonten madaning wedha Citapsara inggih menika nalindring Mandura mengsah anak kula pun Antarja samangke saenipun boten sisah dipun srek wonten ing telenging Citapsara lire kepiye Kresna jalaran kodrat wis ora bisa diwiradati nata Mandura tanon ingkang bisa nandhi kejaba amung satra ing jangkar bumi si Antarja. Lamun kita darbi panjuning kaya mengkono apa kira-kira kita bisa murba kelawan nata Mandura apa dene satra ing jangkar bumi si Antarja. Menawi menika dhawuh paduka ingkang dipukulun kula sendika. Namung kemawon kula wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Menawi paduka pukulun pasrah dhateng ingkang wayah pun Narayana inggih pun Sukmawicara. Supados sak mangke kula murba dhateng kawontenanipun Kakang Prabu Mandura miwah Antarja anak kula. Menawi keparang Citapsara kula suwun kinaya pepakem patokanipun ingkang wayah pun Narayana anggenipun kula minangka dados pujangganing Bratayuda pukulun. Kakang Rodo kados pundi? Sukmawicara iki njaluke aneh-aneh wae. Monggo dipurbawasa nang Asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana, iki wonten dawuh. Apa ingkang dadi panjaluk kita ulun udaneni? Nanging ulun uga njaluk pitukon. Pitumbasipun menapa? Gandheng jroning Bratayuda wis ora ana ingkang bisa bali urip meneh. Aja kongsi kita tumindak ingkang ora prayoga Sekar Wijaya Kesuma ulun suwun. Monggo kula aturi nampi wangadi pungulun. Ono mati nuluy, ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman, paman meloso jenar prayuga no hanggone pegirosi paman ngadep ora ning ngarsaning maniro paman pati Hario Sengguni. Kawula ono non kira anak prabu, sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi dawuh sami-sami. Kaprayogakna anggen jengandika lenggah madaning datul ya negari Ngestina dinten sak mangke menika paman mloso jener. Kawula nun menapa sampun Paduka dawuhaken ing abdi namung sendika ndederek anak Prabu Ngestina. Miwa Bapa Penembahan Durna katuran karo Harjan Rawu Jengandika Bapa ing Sukalima Bapa Penembahan Durna. Astaka salah sila bertapa swaru kimbel semorante hawela. Lan muni nggih, Ger. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Lan tansah mangge widodo sowan kula niskala. Tansah pinanggaling kawidadan sawanipun ingkang Bapa wonten negari Ngastina kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penembahan Durna. Kula naknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika nggir apa dene sira Kartomarmo prayogakno ngira ngadep ngarsaning sun Dimas Kartomarmo. Lukno iki diweji sesembahan kula. Mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Namung kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Ndak tampa si adi atur bekti lawan pun kakang. Ora liwat pangestu pun kakang. Tampanono lan meratakno meringkat hanging sun kang podang gantung sibuh. Menapa ing paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu Baladewa. Sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Keparenga ingkang rai ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa sembahan kula.
Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Pati Indra Jala Dewaku. Iya, Yayi. Agarya Bombong Raos sing manahipun ing Ngoro ing Mandura. Dupi kula tampi mbelanipun kadang kula Yayi Prabu Ngestina. Sampun kula tampi asung pambaginipun Paduka Yayi Prabu. Kosok wangsulipun keparing ing Ngoro ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngoro kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Ngestina. Kula tampi agarya Bombong Raos sing manah amawahana kabagyaning gesang kula. Kau Rabu, mboten langkung kasih kecakno anggen jangan di kolenggah. Yayi, sampun mboten kirang prayogi pisawani pun ingkang ngeroko yang Mandura. Wonten negari ngestina titik kelenggan sak mangke, namun nganda dosaken gawa orang sing manahipun ingkang ngeroko yang Mandura. Sumengko, sawani pun ingkang ngeroko. Ing mengajap inggalo prapteng negari ngestina, namun nuhoni dateng nawolo, ingkang sampun Paduka paringaken dateng ngeroko yang Mandura. Yayi, dinten samangke ngeroko sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina. Ujuping manahipun ing ngeroko namung cemadong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa. Dene Paduka amboyongi dhateng sowanipun ing ngeroko ing Mandura. Kepareng wamedharune dhateng ngeroko ing Mandura kula dhewe ngangglungaken jangga nilingaken karna mastuti dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih ong sekar kadung kok ngaskan tanyo mawe raras renaning driya om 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 sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeneng Ndika Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu. Lumereke ngewanci. Dinten gumanti sarsi. Saya anyaketi tumapaing perang ageng Bratayuda Jaya Pinangun ingkang sayekti mboten saged dipun selaki. Jernyatanipun Pandhawa sampun utusan duta marambah kaping 3. Ewadene pangraos kula wel menawi kamukten negari Ngastina menika kedah kula paringaken dhateng para Pandhawa. Sampun dados tekadipun Duryudana. Bilih tumapaing Bratayuda menika mangke badhe katondo sinten ingkang badhe ngukup negari Ngastina. Mila dinten samangke kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Pengajaping manahipun ingkang rayi namung badhe nyuwun supados wonten pangandikan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Benjang menawi Bratayuda dados. Benjang menawi Bratayuda menika lumampah Paduka Koko Prabu Mandura kepareng hang rincangi Kurawa menapa dene angrangkul dhateng para Pandhawa. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathuk Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa wilajagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro. Lha nyun mampunten Yayi mboten kanyono-nyono menawi sawanipun ing ngroko ing Mandura nampi dawuh ing kados mekaten. Sejatosipun awrat anggen kula badhe munjuk atur jernyatanipun Kurawa menika tasih kadang kula piyambak, Pandhawa menika tasih kadang kula piyambak. Rina pantraning ratri. Pengajap manahipun ingkang ngroko ing Mandura pun Baladewa. Sageta wonten tandha-tandha purunging Bratayuda. Lan sageta wonten srana supados perang menika mangke mboten kelampahan. Ewadene gandheng sak mangke sampun mboten saged dipun selaki malih.
Yayi Prabu Cukeng pendhawanipun adreng wonten pundi purukipun kejawi amung lumampah perang ageng Bratayuda. Mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking patuko Kanjeng Koko Prabu supados ngantep antepi dhateng manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Kula nyuwun kanthi sanget dawuh patuko sak mangke keparenga paring dawuh minjang Bratayuda. Koko Prabu Baladewa mbelani dhateng Kurawa menapa dene menapa Pandhawa. Yayi, kula nyuwun pamuntun menawi dinten sak mangke menika kula dereng saged matur. Kula nyuwun pamuntun nggih. Kersanipun anak Prabu Ngastina menika wonten dawuhipun anak Prabu Mandura. Krana menapa kula pitados? Nadyan wantun dikados menapa tiyang badhe nglampahi perang menika tertentu wonten raos was-was tuwin sumelang. Kinaryo ngantep antepi dhateng penggalipun anak Prabu Ngastina kepareng anak Prabu Baladewa kula aturi paring dawuh. Minjang tu mapaing Bratayuda menika jengandika anak Prabu Mandura menika mbelani dhateng sinten. Mangke badhe wonten atur ingkang kula kunjungaken dhateng Yayi Prabu Ngastina. Nanging tumrap ingkang raka ing Mandura. Sak mangke menika dereng wancinipun kula munjatuh dhateng resanipun Yayi Prabu Ngastina. Nuwun pamunten, Ger. Wonten madyaning pasewakan menika istrinipun sampun dipun rembak dening para sepuh lebet ingkang bapa ing saka lima. Miwah Adipati Harya Sengkuni tuwin anak Prabu Duryudana. Sumados samangke ngrawuhaken dhateng paduka anak Prabu Baladewa. Ingkang wigatos samangke paduka kula aturi paring dawuh. Amargi tida-tida penggalipun anak Prabu Ngastina babakan anggen paduka menika ngrangkul dhateng kadang-kadang paduka Sata Kurawa. Mengko pendhak-pendhak panjenengan menika tansah kempal kaliyan para Pandhawa. Mila dereng saged dipun temtokaken anak Prabu Mandura menika badhe mbelani dhateng sinten, menapa mbelani dhateng pun Kurawa, menapa mbelani dhateng Pandhawa. Mila wonten ing sagedhakan menika panjenengan kula aturi paring dawuh supados angantep-antepi dhateng anak Prabu Duryudana sakmangke anggenipun badhe anapaki perang ageng Bratayuda. Bapa penemban duno. Lho wonten maring adawu. Nuwun sewu. Nadyan pendhak dinten Baladewa menika mapan wonten negari Ngastina nanging raos kula menika merdika. Tegesipun kula mboten sagedipun peksa dhateng sinten-sinten. Kula menika ya ratu, ala dikaya ngapa kula menika ya Nalindra. Mula kula ora kena mbansine mbansiladan. Kula ora kena nemtokake sakniki kula melu Kurawa menapa melu Pandhawa. Niki enten lambe atine Baladewa, sapa-sapa ora ngerti. Benjang ajeng kula temtokke piyambak. Mangke rumiyin nggih. Menawi benjang sampun kelampahan perang ageng Bratayuda panjenengan nembe nemtokaken menika tegesipun panjenengan menika nuwun sewu. Mboten saged tumindak adil dhateng kadang-kadang paduka para Kurawa lan para Pandhawa, langkung-langkung para Kurawa. Jenyatanipun pendhak dinten paduka menika tansah srawung dhateng para Sata Kurawa, langkung-langkung Nalendra ing Mandura menika nggadahi kewajiban dados pepayunging para Kurawa. Nanging sabab menapa dene dinten sakmangke wonten pandangan saking anak Prabu Duryudana, panjenengan dereng kepareng paring apan pangandikan dinten sakmangke? Oh, Duno. Wonten dawuh. Cekap. Menika kula ing badhe ngrembak Koko Prabu, samenika dinten samangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng kepareng-paring pangandikan babakan anggen paduka mbelani para Kurawa menapa para Pandhawa mboten dados menapa. Nanging pawarta ingkang sampun sobar bilih kadang kula Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nembe alampah tapa sare wonten ing Bali Makambang. Monggo pawarto ingin sambung sembar sinten ingin saged amungu nendranipun Koko Prabu Ndarawati inggih menika ingin badhe unggul wonten madyaning Bratayuda Jaya Pinangun. Mila dinten samangke babakan menika kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kasembadanan botenipun jengandika amungu nendranipun Koko Prabu Ndarawati menika mangke badhe katondo menawi jengandika saged amungu tapanipun Koko Prabu Ndarawati ateges Koko Prabu kula anggep angrangkul dhateng para Kurawa lan mbelani para Sata Kurawa. Nahi menawi jengandika menika mboten saged amungu tapanipun Koko Prabu Ndawaraka. Kula anggep menawi Koko Prabu menika nuwun sewu lair ndedheple wonten Ngastina ning badhe bak ngrangkul dhateng para Pandhawa ngaten kemawon. Yayi, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten menika panjenengan meksa dhateng kamardikanipun ing Kuraka ing Mandura. Kula mboten badhe menggalih babakan anggen kula meksa menapa mboten. Namung sagah menapa mboten, menawi mboten sagah kula temtokaken saiki cetha nek Koko Prabu Mandura menika mboten tresna dhateng para Sata Kurawa. Koko Prabu Mandura menika langkung tresna dhateng para Pandhawa.
Nanging menawi jengan diko sagahamu ngunin dranipun koko Prabu Ndarawati, kulo anggap yen to koko Prabu Mandura menika sanget-sanget anggenipun merangkul dateng para Kurawa. Koko Prabu, kula dalem. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Ong. Kurdha kura rek kiri-kiri. Ronanggono magawya gelari rawang-wang. Milatal jagat dewa bathir jagat pangestu ngoro. Nadan semunipun kula dipun pepetaken dhateng kawontenan nggih. Menawi kesanipun Nyai Prabu kados mekaten kula mboten badhe selak. Namung kula suwun kani sanget. Anggen kula badhe amungu dhateng nindranipun Nyai Prabu Ndarawati wonten ing Bali Makambang. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos wonten Kurawa setunggal kemawon ingkang angkut Kanjeng Koko Prabu Mandura. Boten badhe rampung pirembaganipun pamban kula sejenar. Leres nggih. Kalian anak Prabu Mandura menika menawi boten dipun pojokaken menika nyatanipun panjenenganipun anak Prabu Mandura menika pancen pinter micara. Mila nek boten ngaten menika boten badhe rampung pirembaganipun. Rayu ngono to Kakang Durna. Oh, pancen mengkon milih kok angel. Melu Kurawa apa melu Pandhawa? Ditakoni kok ora milih kabeh iki arep golput apa piye? Lah iya. Mongko golput ki ora apik ya Dipati. Nggih, nggih. Ameng kok nyoblose kok angel. Aku ora dikone nyoblas-nyoblas wae. Lah ngene iku. Rumangsa kula kok angil ngoten. Ning sakniki dipojokke pun panjenenganipun kersa mungu dateng nindranipun anak Prabu Ndarawati anggenipun tapa nindra. Lha nempang punten nggih, malah kula mboten mireng babakan sinuwun Ndarawati anggenipun tapa nindra. Wonten pundi? Bali Makambang. Ah, Bali Makambang menika kala wau. Menapa kok para saestu bilih sinten ingkang saged mungu nindranipun sinuwun Prabu Ndarawati nggih menika ing badhe katandha unggul wonten madyaning Bratayuda. Pancen kabar sing tak tampa ngono Kakang Duna. Oh, aneh-aneh temen.
Wong perang kok katondone mung ngugah wong turu. Lah nggih, aning anak Prabu Ndarawati menika nuwun sewu, menika Titis Wisnu. Menika menungsa nanging nuwun mampunten Kakang Durna, niku pengawak dewa. Nek ya ora umum to. Apa sasmitane wong menang perang kok ngugah wong turu? Niku jenenge ora wangun. Coba kula tak turu manggugah. Sampeyan menang mboten? Nek kira-kira elek bubar nggih. Tangkane kok ya werna-werna. Bawatuna. Wonten dawuh. Paman Haryo. Wonten timbalan. Samangke Radi Jubri ora sing manah kula. Kepareng paduka anak Prabu. Anggenipun Gusti Prabu Baladewa paring dawuh menawi bidhalipun boten kepengin dipun odol dening para sata Kurawa. Kula suwun kanthi sanget. Nadyan kanthi laku dedemitan dipun titipriksa tindakipun Gusti Prabu Mandura. Inggih menawi mangke saestu badhe mungun indralipun Gusti Prabu Mandura utawi Gusti Prabu Ndarawati. Nanging menawi piyambakipun boten ngleksanaken menawi dados dawuhipun ingkang putra ing Ngastina. Cetha menawi Gusti Prabu Baladewa menika saestu boten tresna dhateng para sata Kurawa. Kepareng ngambidhalaken kadang paduka sata Kurawa kula semanggaken. Bodhana. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan sampun ngantos kantun ditepriksa kawontenanipun Gusti Prabu Mandura. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh. Mangke badhe wonten atur babagan kawontenan ingkang dumados wonten ing Bali Makambang. Menapa anak Prabu Mandura saestu badhe amung dateng nindranipun anak Prabu Ndarawati, menapa namung api-api piyambakipun menika sagah, nanging sejatosipun boten mungu dateng nindranipun anak Prabu Ndarawati. Menika langkung prayogi. Babar pisan paman wonten timbalan bubarna kang padha sebo. Jenenge ingsun arsa kundur ngedhatun, kula nok-non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh paman plasa jener. Purna gatining paranggilan. Sanata sakundur ngedhatun jeluk saking dampar kencur nampit gambaran gading kadirangen sangganing perombaan jadi manggung tanggung Joko Palororo ing sami ngampil upacaraning prabun kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandura kaya tansah sesanti kamulyane. Maninggeng putra ing Banjar Jungut pun tersosono cemadeng dawuh. Ripun kabare. Sampeyan ngawis sangganing para sata Kurawa wonten ing pagelaran Jawi Negari Ngastina. Ingkang putra pun tersosono nyadeng dawuh. Werta werti, werta werti. Manseng kunar metu nglatar numpak dukar kula dursasana nungsung kabar. Manseng kuni werti medal Jawi numpak pit mini kula dursasana nungsung pawarti lho. Werta werti man. Kang putra pun dursasana ngaturaken Hermina Kata. Hermina Kata iki tegese apa? Nun, Hermina Kata iki tegese apa? Her menika toya mina ulam kata galak. Sak galak-galak ulam kesrambaing toyo tesih galak atur kula man. Nadong dawu man ampun klecam-klecem mendel mawon. Pamanadyan putra pun karto marmo. Kula cemadong dawu, kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa mandalika, sarpa menika ula mandha mandilika upas. Sak mandi-mandi upas sing teksaka tesih mandi atur kula marnadyan kula pun Surtayu Cemadung dawuh. Kula ngaturaken Gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Man. Saiman. Kula wajib traksi man, kuku-kuku kula ngaturaken Tirta Candraka. Tirta Candaka, Tirta Candaka, Tirta niku banyu caca-caca. Caca Maria, Candaka. Candaka niku kodhok. Dados paman Haryo Sengkuni kaya kodhok. Jengkelmu melacat ta. Karo makne cilik kok sembrono. Lah, Mat. Ya jadi kang putra model megati semanten ugi kula cumadung jawu, Mat. Ada apa? Paman Sengkuni mengumpulkan segala para sata Kurawa. Kepala keputra cuma dong jamu, Paman Alio. Paman Alio pun kendel bangun, Paman. Dersasana. Kulo.
kowe ngerti ora pirembugan dina iki mau ngrembug apa? Ora ditebih nggen kula sowan. Mila mboten cetha anggen kula nampi pangandhanipun Koko Prabu Ngastina kepareng upaman nambah barana ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana lho. Pirembugan dina iki mau mung kepengin ngerti panjenenganing anak Prabu Baladewa ingkang katuran rawuh nang Praja Ngastina. Merga kowe ngerti to, Nggir? Bratayuda iki wis arep wiwit. Duta pengawakaning Pandhawa kaping telu kabeh gagar wigar. Mula wis katandha Bratayuda bakal dadi. Mula anak Prabu Ngastina nglumpukke para nalindra-nalindra ingkang padha sarujuk lan kepengin bantu marang anak Prabu Ngastina, klebu anak Prabu Baladewa. Nggih. Lah terus pengendalipun Koko Prabu pripun? Pancen anak Prabu Mandura kadang musepo kae pancen wong angel. Ngel angel. Angel tetep tuturani. Mula nganti dirembug ngiwonengen ngalor ngidul ngitan ngulon ora kelkerso panjenengane paring dawuh. Lah iki jebul ana bab ingkang bisa gawe jalaran anak Prabu Mandura iki engko katondo bakal mbila karo sapa? Jalaran opo, Pak? Anak Prabu Ndarawati dina samengko iki tapa nendra. Tapa nendra? Iya. Tapa nendra niku napa? Tapa turu. Lho, tapa kok turu niku pripun? Lho, nyatane pancen kaya ngono. Apa kowe ora ngerti critane biyen ana satriya panglebur gangsa kang aran Raden Kumbakarna kuwi pendak dina nglakoni tapa turu, mongko le turu ora mung dinan-dinan nanging tekan sasen-sasen. Mulana Prabu Ndarawati dina samengko nglakoni tapa turu ning Bali Kambang. Mongko pawarta alok ing para kawula kabeh para pinter padha nyebutake Brahmana uga paring pangandikan. Yen to nindraning anak Prabu Ndarawati kuwi bakal katondo lumadining perang Bratayuda lan iso dadi tandha sesuk sapa ingkang bakal unggul jurite. Walah. Kok iso ngoten terus? Sapa sing iso mungu nindraning anak Prabu Ndarawati ya kuwi ingkang bakal menang jroning perang Bratayuda. Eh lagi niki lho kula ngerti. Wong gugah wong turu kok iso menang. Nyatane pancen kabare ngono. Mula anak Prabu Duryudana tumeli utusan marang anak Prabu Baladewa supaya mungu nendrane kadange taruna ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Terus Koko Prabu Mandura saga? Saguh wis mangkat ning sing dadi cubriyane anak Prabu Ngastina teka tindake anak Prabu Baladewa ora dikeparengake ditutke sapa wae. Lah kowe-kowe kabeh didhawuhi supaya laku dedemitan. Ngetutke sinuwun Prabu Mandura ning aja nganti kawistara. Nitik apa pancen anak Prabu Mandura kuwi pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati apa ora? Yen pancen mungu nendraning anak Prabu Ndarawati tegese lahir batin gone tresna marang Kurawa. Ning yen ora le teges anak Prabu Mandura kuwi pancen ora seneng karo Kurawa, lahir ngrangkul Kurawa ning batin ngrengkuh marang Pandhawa. Wis ora wajib mbok ajeni, wis ora wajib mbok aosi, ora wajib mbok sembah. Yen perlu tegelana wae anak Prabu Mandura nggir Dursasana. Ora. Nun sewu man watuk tenan kula. Iya, iya. Ngerti aku. Nggih. Alon-alon rasa kesusu, keselak kopi. Iya. Ngapa kowe kok guyu nggih? Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan Bali Kambang mboten mungu nindraning Koko Prabu Ndarawati. Lah Kurawa mangdhawuhi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak takon Kurawa semanten iki sing wantun kan Koko Prabu Mandura sinten? Jawi kula tak nyuwun pirsa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yuda. Kok Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikeroyok Kurawa. Kurawa niku mbaja ming 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil, Om.
Nek dawuh niku nggih dawuh. Niki ngapun kanggo pikilan ampun niki ijo dawuh. Kae kloyok, kae kloyok. Tul koko mlabu Baladewa niku kagungan pucaka lulu cacahe. Kiai Alugolo, Kiai kali Kiai Negolo. Niku tawake gunung jugluk segala asat. Kulawan niku lasah kanthi dicelolok kanggo Negolo, diatungi Negolo we kejek-kejek. Kok aja keloyok kok mlabu Mandula niku nalar sampeyan pelipun lho sampeyan saya tua saya tua saya goblok. Ora tau mikil. Mbah wato dawuh niki pun ajeng pelak Bratayuda lho, Mas. Sik lodo pintel sithik. Pate kok petuk. Pate apa kuwi? Nggih, Man, kedatipun penggalih. Nggih, Man, kedatipun penggalih. Sinten ing Badhe Wantun kan kok mlabu Mandula? Man. Man. Iki yang gre usul ming marahi mumet sirah. Ning gandeng kowe iki Kurawa ya tak keparangake usul piye? Nenek-nenek. Cara kula. Heeh. Niku Koko Prabu Mama Ma. Mandura, Mandura. Nene niku mengke nek pancen ora gugah. Koko Prabu Ndarawati le tet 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 tet. Tapa, tapa Nendra? Niku nenek pancen Kurawa mboten nonton sing wani nrajang kridaning Koko Prabu Mandura mamang mang pasrahke citarum anu citraksi man. Kowe wani apa? Kukula niku wis dadi prajurit. Prajurit niku wis disumpah aja wedi kakak karo sapa-sapa tur kudu ngestokke dawuhing ratu. Nenek-nenek dawuhing ratu niku wis pepaparing dawuh kudu iso mbanta Koko Prabu Mamandura nek pancen Koko Prabu mboten gugane ndranipun Koko Prabu Ndarawati nek pancen Kakang Mas Dursasana Kakang Mas Kartamarma Durdurma Gati lan kabeh para satra Kurawa ora ana sing wawani nyekel Koko Prabu Mandura apike kula duwe ide. Kowe duwe ide apa? Koko Prabu Mandura kan nyekel polisi. Aku kile dicangkok jantungku ki merga kowe lho, Ci. Rumangsaku anggere kowe kuwi usul aku ki deg-degan ning ora kok marem atine ning merga terus getun kuwi terus saya suwe saya gembrobes. Niniku sing dadi usul kula, lepat atur kula di. Sapa ta nika, Man? Ambu. Didi Agung Pangaksami cecak cekap cecekap semanten a ayo atur kula ning wonten lepat nyuwun papa panu kadhas kurap gatak jam ning niki enten bab sing apik lho Pak. Bab sing apik apa? Sampeyan niku dianggep wong sing paling jahat. Nggih lho. Sengkune niku tukang icuk-icuk, tukang lejipi carang papak. Ning perlu digatekke nek sengkune niku wong sing sabar sak donya niku ming sengkune. Kak Isa. Lho, sampeyan niku ngopeni Kurawa 179. Kowe tersih sabar kok. Isih-isih urip kaya ngoten niku nek kaya sampeyan. Ha, kudune sampeyan ngesuhi Kurawa niku pun mati wingi-wingi. Dur, nun. Wis kuwi wae kang dadi dawuhku mangkato. Nggih, mestaken dawuh. Laku dedemitan, ngerti laku dedemitan. Laku dedemitan niku pripun? Ora usah pamer pacak baris, ora usah pamer sing werna-werna, ning laku nyamudana. Yen perlu namur kawula, etok-etok dadi siaru para kawula, lakumu aja nganti kawistara kuwi jenenge laku dedemitan. Aja nganti ketara. Oh, nggih. Ora donggleleng, Cah. Do nyamur para kawula laku dedemitan sing baku ngawas-awasi Koko Prabu Mandura. Syukur bagi yen to ku iso dhisik tekan bali kambang. Yen iso dhisik tekan bali kambang mungu nendraning anak Prabu Ndarawati, sapa sing iso mungu nendraning anak Prabu Ndarawati bakal nampa ganjaran ingkang sak murwat. Nggih, ngestoke dawuh. Nek ngoten kula nyuwun pamit sak kadang kadean bindal dinten menika aja kaya bocah cilik dosul. Wah nggih. Sae sae.
Baladewa Narpati Dwinaris Dwinareswara Kresna Kalangkung tresnanira marang Dyah Banun tresnanira marang Dyah Banun Cinawi jagat diobati ya jagat pangestu ngurwila dalah ora kandikan nyono-nyono jebul sowanku marang Raja Ngastina malah nampa kewajiban ing ngabut nganti ditanting dening Kyai Prabu Ngastina besok Bratayuda Baladewa melu ngendi mongko durung ana antepeng pikirku nggonku bakal mbelani Kurawa lan Pandhawa isih ana pangarep-arep ana sawijining kedadean ingkang bisa dadi jalaran Bratayuda wurung mergo yen to nganti kedadean Bratayuda kuwi bakal dadi Baladewa bakal nyumurupi muncrating maros saka kadang-kadangku dhewe. Yai Prabu Ndarawati. Yai Kresna. Aja kaget aku ingkang sowan ning Balikambang. Yai wungu saka nendra pun Kakang Mandra ingkang sowan ning Balikambang. Yai Prabu Ndarawati. Capo dadan winosin ada lumampah neno kawuso yang mapan wontering sak jawining Balikambang nengke Senopati Ndarawati satun garbur jiraden Setyaki miwah kepatih Ndarawati patih Udawa dadan kantun satreng tambak mas nengke Raden Setyoko ingkeng katingal sak pejagung anenggo kapaning kengromo noteng duk Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Hey
bale lumut kambrak kanggeng awito deden ceng den cengan nyun mampunten maman. Mari paksa ingkang putra ing Tambak Mas pun Setyaka badhe nyuwun dawuh. Iye, angger badhe paring dawuh menapa? Gumunanggen kula anenggo dhateng nindranipun Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Mongko nyatanipun tiyang nglampahi tapa menika boten winates ing wanci. Boten saged ditemtemtokaken pinten dinten pinten candra agengipun pinten warsa. Lajeng badhe pinten dinten tuwin pinten candra. Rama Prabu Indrawati anggenipun nampah tapa nindra wonten Bali Makambang. Nggir, lho mampunten. Menapa ingkang katindaken dening Kang Rama? Mereka wonten gandeng cenengipun ngelan kawontenaning jagat awit kula pitados. Ingkang pamaning garpa ruji menika anggenipun dherekaken ingkang Rama menika mboten namung setunggal kalih warsa nanging sampun mataun-taun. Wiwit kula tasih muda sampun dherekaken ingkang Rama nalika dereng madeg nalindra wonten negari Indrawati, kula sampun dherekaken ingkang Rama. Mila dhateng pambeganipun ingkang Rama menika kula apal lan kula saged mangertosi menapa ing dados pikajenganipun ingkang Rama anggenipun alampah tapa nindra wonten ing Bali Makambang. Lah menawi ngaten malah kula nyuwun mriksa. Nyuwun mriksa bab menapa? Menawi paman ngendikaken bilih wonten gandheng cenengipun kalian jagat menika lajeng wonten gandheng cenengipun menapa kalian kawontenanipun jagat? Menawi kula matur dhateng sanesipun Anggir Setyaka. Menika mangke kula badhe miradati dhateng kodrating jagat. Kula ajrih nampi welaking jawata namung sak mangke kula aturi pitados kaliyan menapa dados aturipun ingkang pamaning garpa ruji. Bilih anggenipun ing Rama lampah tapa menika sampun ngantos jengandika Anggir Setyaka mendo ing penggalih saha kendho manahipun Anggir Setyaka anggenipun nenggo ingkang Rama. Kula suwun nadyan taunana windanana tetep jengandika Anggir Setyaka kedah setya bekti anenggo dhateng tapanipun ing Rama. Inggih. Kula ingkang dados seksinipun boten namung Yai Mastiyaki ingkang pamaning garpa ruji nadyan ngewoing widoro kandhang. Menika ugi sampun mataun-taun anggenipun dherekaken ingkang Rama. Mila sampun ngantos jengandika Anggir Setyaka menika kekathahan anggenipun nyuwun mriksa mangke pindhah boten prayogi kedadosanipun ingkang setya bekti dhateng tiyang sepuh. Menapa ing dados gegayuhanipun tiyang sepuh panjenenganipun Anggir Setyaka menika namung tansah ndherek dhateng pengendinganipun ingkang Rama Indrawati menika sinten Prabu Sri Bathara Kresna nggih Anggir Setyaka. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ramkang tumingal dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Loh, paman wonten dawuh. Ingkang sekawit ketingal sepo sepi sepen lah kok njawi radi geger menika wonten menapa? Lenggah sekeca kula tuwenane nggih. Kemaranggul munggu ngayudo kebapak bawat nyobentar oh,
kebabang nyomong gue ngaloko, mung gue ngaloko. Oh, wah, tak kira yen ora ana sing nunggu jebul ditunggu karo Setyaki. Dasar para nyoto iki ora pangling Surtayu. Yo. Barisan Kurawa nyaketi bali kambang papan. Anggone Kakang Prabu Ndarawati bak nglakoni tapa nendra ana ing bali kambang. Wigatine apa? Setyaki ana barat. Umbyake akeh padha nyebutake sarta padha rasanan. Sapa ingkang bisa mungu nendraning Kakang Prabu Ndarawati kono bakal katondo perang bakal menang jroning Bratayuda. Mula Kurawa neter ketrimaning urip yen pancen Kurawa bisa amungu nendraning Kakang Prabu Ndarawati cetha yen to Pandhawa bakal tumpes kelor tanpa sisa. Wondene Kurawa bakal menang. Aku nampa pitungkasi Kakang Prabu Ndarawati lan Setyaki diweling. Aja kok jamak lumraing titah sewantah. Dikeparengake nyedhak kelawan tapaning Kakang Prabu Ndarawati nadyan kutu utu walang atoga ora kena nyaket kelawan kasutapaning Kakang Prabu Ndarawati. Mula aja nganti kowe netangi kamurkaning Setyaki, ayo bali yo. Ora gelem bali aja takon dosa, Setyaki bakal mbalekke karo kowe. Lho. Ora pisan ora pindho, ora kena dijak rembugan sing apik-apik. Mesti angajab panca bakah. Mergo Kurawa ingkang watak angkara budi candhala. Mesthine bakal gawe kapitunaning Kakang Prabu Ndarawati. Aja waton bisa ngucap kekeparat. Ndok wenehi dalan ora. Yen tak wenehi dalan slamet uripmu tekan momong anak putu. Yen ora tak wenehi dalan mati dina iki digateng sirahe dening para sata Kurawa. Para jajaran Setyaki mati dene aku Panggau Tayoni. Dadamu warat wah aja itu
Gati. Ya dajal kepala nyoto. Harus ngopo. Gugah koko melabu. Aku segawa jam wekel. Al tak jajal ke talingan ini koko melabu Dolowati tak alalem. Nen. Koko melabu mesti tangi. Mundur. Di kanca mundur-mundur kurawan delik-delik mundur-mundur. Wah. Man geger man. Geger piye? Kurawa bubar maut bali kambang ditenggo kali Setyaki kali Udawa. Kali Setyaka. Kurawa konangan lakune kalian Setyaki diajar kabeh. Saniki bubar maut mboten kanten-kantenan kula semanggaken. Setyaki ngamuk terang. Bonek perang ki rasah aleman. Perang kok kacamata ireng barang ki ngopo? Bareng anu ora weruh. Mundul, Mas. Setyaki ngamuk cilaka tenan. Kula ranan-ranan kali Setyaki, aku arep gugah koko Prabu Dolowati. Aku wis gawa jam wekel. Al tak pacang ning kupinge koko Prabu Dolowati, al tak nehi alalem. Alalem ki apa? Niku lho sing muni ning niku cung gugah wong tulu. Terus deleng lambung lek kula omong Setyaki jotos lek kula bles. Candak lambut kula diantem bles. Guajur lek kula duwit diantem lek jul kontal mundul. Demi amannya mundul. Aku tak takon karo kowe. Kowe sing ngerti kelakuane Kurawa to? Nggih. Kowe ngerti ora? Mau tak weli ngopo? Laku dedemitan. Laku dedemitan ki aja nganti kawestara. Ning watake Kura ki pancen sombong, aleman, gampang dialem karo wong. Mula terus gleleng-gleleng sing ngakon disiki ning bali kambang sapa? Kak, aku ming dawuh kon ngetutke anak Prabu Mandura. Lah nggih niku. Lah ya kuwi mergane apa? Niku calahe Kulawa. Kulawa cul tayu, Mas. Cul tayu ngalep dhewe gleleng-gleleng nyedhaki napa pintu gerbang bali kambang Setyaki mak jedul telatap cul tayu polo padahal cul tayu nggawa tumbak disendal kali Setyaki nggawa godol kepluk nggawa jilat dies wah kula seneng banget lho kowe kok seneng sur tayu iki kakang wudu kakang kula ning cengit kok kula lha seneng kok dadi kepluk Setyaki gletak kalto marmo maju ajal Setyaki nomor telu tunggulah metung jenggulmu melocot hal iya dulmu gati alah Kurawa li arep menangi karo sapa karo Setyaki kalah karo anak-anak Pandhawa kalah karo Petruk we kalah jur sing dialap apane coba nek nyandange kaya do api-api saya nek muni suguhane enak walah rebut ducung ora karu-karuan ning nek kon temandang blas ora ana la wong lagi cengkling muni kok wis salah pindho jaman muni piye jaman muni apa jaman nek pancet jaman ora seneng kali Kulawa kena apa jaman kan biyen momong kalau coto Kulawa tekan saiki kok betah mikir man lombongan dhewe dielek-elek nek kono diapik-apik sampean niku nun sewu mangan blonjo-blonjone sinuwun Koko Prabu anu Duryudana padha karo sampean niku kudu tresno karo Kulawa ana jajal sampean niku ming dawuh coba kula tak nonton cengkune niku nek gelut kaya ngopo kula tak delok nek ming dadi wong ngakon wae teng trecek man nek ming dadi wong kono kae dipateni kono kae diajal kono kae pelang ngono wae iso ming paitan cangkem wae. Wong niku iso wae nglakoni, sing nglakoni niku.
banyak-banyak lolo-lolo diampet dunake cap enake dhewe. Nggih, Mbah. Heeh. Wong kok senengane mung ngomong tok nggih, Mbah. Heeh. Karang wong nglakon iki angel e. Niku dilungokke. Ora mung ngakon-akon kok mbok sampean tak tonton cah niki kula dadi sampean tenguk teng iki sampean maju kaya ngapa? Saicane nglakoni. Lewat ya? Pripun. Nek kula pikir-pikir kok bener omongane Durma Kadir. Kok bener pripun? Kula dhewe ya gumun. Kula niku sawong karo sampean wis pirang-pirang taun, Cobi. Pirang puluh tahun, kula kok durung tau ngerti sampean niku gelet karo mungsuhe wong Astina. Kula kok durung tau ngerti sampean niku ngetokke kasantosan guna kaprawiran. Lho nek cara kula isin dunake Durma Kadir niku cara kula kaya ngoten iku isin. Nek upama kula dadi sampean, kula ajar, kula ulang-ulang setiap iki. Mang tonton, nek kula dikira ora wani perang mang presani. Paman kula sejenar. Heeh. Mrene arep ngopo? Lha kok ora basa? Mungsuh kok basa. Arjotosan kok basa iku ora dadi. Iya iya. Ning aku tekan kene ora arep jatosan kok sen. Lha arep ngopo? Aku yang njaluk tulung. Njaluk tulung ngopo? Aku iki mau dunak-unake karo Durna karo Durma Gati. Monggo aku iki patih. Pati ki wong nomor loro nang Ngestina kok mung dicangkem-cangkemke. Digoblok-goblokke. Dianggep aku ki mung ngudu swara ora wani tumandang karya apa ora lara atiku. Terus mbok aku njaluk tulung lara atiku ki walesen. Walesna. Carane piye? Aku tulung bopongen uncalna ning aku njaluk tulung pasna sirahe Durna. Tak gejlike. Rumangsa aku gak kayak pendito kok malah ngububi karo anak-anake. Orang bilani karo aku kok malah ngububi karo anak-anake. Ngono. Kowe sengit to karo Durna? Iya. Kowe benci to karo Durna? Iya. Ah, iki uga ana srana nggonku bakal gawe mareming atimu. Ning kudu tok paskil. Asna sirahe Durna tak jlokane sak kayange ben. Rumangsa aku kok karo aku kok kaya satru mungging cangklaan kaya ora iso rukun. Yen ngono mapano. Tak uncalke, tak penerke Begawan Durna. Matur nuwun ya, Nger. Iya, Paman Sengkuni. Rumah sama aku ora iso bales karo lara ati. Arep apa pendhita nek suarane elek hukum karma iki lumaku. Aduh. Aduh. Cek mate. Nggih. Pun perang. Pun. Ketemu karo sinten? Ketemu karo Senjaki. Senjaki kula tantang dheweke tanpa wangsulan ngantem kula dies. Dheweke ajeng ngantem tak saut tangane kula antem tangan kiwa diek kena nggon dada. Senjaki ngletak. Mboten. Candhak sirah kula diantem mlejil kula ngletak candhak duncalke. Nuwun sewu, kula wis mbatin tiba ning Padhasuri kok tiba kok mak kleduk penak. Muji syukur. Ngersane Gusti. Dene sampean dawah wonten cengel kula. Napa nggih? Nggih, estu. Ning mboten napa-napa gandeng sampean niku kanca kula nek tiba nang Padhasuri sampean mesti remuk. Nggih. Padha kula karo kula nyametke kalih sampean. Nggih. Ning kula lara ati karo Setyaki.
mergane perang karo Sengkuni kok njoto Sengkuni tibane iso pas kula. Ah niki padha karo Sencaki dem-deman kula. Mang semiki dewate kula ajare Sencaki regane ngene. Kok kaya ora penak to ati. Aku ini ngerti Pak Karti yang begawan dina ya. Sajake tipuku ketahuan. Yes, anggrengku kan ngoncake Setyaki tiba ning sirahku wak kapak gegere dies yes, mbuh tadi. Oh, Setyaki, Salim. Iya. Aku ngerti nek kowe iki sengit karo aku Setyaki. Iya. Pendak-pendak nang di papan, kowe mesti ngajar karo aku, kowe mesti miloro karo aku. Aku ngerti nek kowe iki mesti dem-deman karo aku. Iya. Ning bengi iki aku njaluk kita perdamaian Setyaki. Karmu piye? Kowe karo aku rasa duwe rasa dem-deman, kowe karo aku damai. Rukun. Yen pancen karmu ngono aku mengkari manut. Nah, nek pancen wis manut, aku tak takon karo kowe. Sengkuni mau rene perang karo kowe? Ora. Nah, tenan ora. Oh, panjen tapir kae kok. Tapir. Tapir ki apa? Tapir ki kewan kaya gajah ning tralene cilik. Ping mak entit-entit ngono. Iya. Nah, ngono tenan ora perang karo kowe? Ora. Yakin? Yakin. Ora ngapusi arahku lho? Ora. Sengkuni malah ngomong karo aku. Amang piye? Raden Setyaki tulung, aku njaluk tulung karo kowe walesno loro atiku. Lho, dhek loro ati karo sapa? Karo Begawan Durna. Lho, karo aku? Iya. Jalarane apa? Jalarane mergo sampeyan belani Kurawa nyalahke pati Sengkuni, tulung aku njalno penerno sirahe Begawan Durna. Oh, pancen kranjingan tenane. Menungso ora tatanan kanca selawi taun kok kaya ngono pakartine. Tadi pancen iki niate Pati Sengkuni iki pancen njaluk dijunjung terus dikon nibake ning cengelku. Iya. Nah, Setyaki, aku njaluk tulung karo kowe gandeng adik saiki wis rukun, aku nyuwun tulung karo kowe, aku tulung umbulna. Pas ke kalen. Ora. Pasno sirahe Pati Sengkuni. Wong gawe kudu ngangguk. Wong sing wis nandur ala kudu ngunduh ala. Iya, yen ngono aku manut. Nah, ning aja salah lho. Ora. Paske Pati Sengkuni aja diplaske ngejelik. Iya. Lara engko diplaske ngejelik. Ora. Mergo kowe sengit karo aku ning saiki adhe wis rukun wis damai, tulung aku turut ana karepku ya. Iya. Sik tak ganti sandal. Kena ngopo dadak ganti sandal? Ganti sandal sing regane 5000, pakune entek 12000. Iki kena sirah mesti ajur kumur-kumur. Iki wis tak ganti. Lili. Iya. Wis aku uncalno. Mapano tak uncalke. Lah kula ngerti nek sampean ajeng bales kalih kula. Kula nggawa kampak ketul. Kula kok ora iso sikil sik kaya sampean nggih, Dewi. Lah pripun to? Kula mumbul niku kula krasa. Sirah kula kaya abot nika lho. Terus nak gentayang. Sirahe nang ngisor. Kok abot sirahe nggih, Dewi? Mboten ngerti kok. Sampai ini mau bisa sikir-sikir kalau kulo sirahe sih. Ayo saben wong niku dewi-dewi kok ya. Kok
kula wis tap-tapan, ha kok sirahku kok dadi nangis karo kepiye iki? Celorot-celorot, wis pancen setyang apa digawe karo Senyak iki? Mboten ngertos. Pripun Dek Pakai, Kurawa ora iso mungu nendraning anak Prabu Ndarawati. Wangsul mawon napa ndelik teng kiwa tengening bali kambang niki mawon. Lho, menika langkung prayogi. Lho, Paman Sengkuri Bapa Drata menika apa? Bodoro. Wonten dawuh, Kang. Paman Sengkuri. Wonten dawuh. Pondo teko bali kambang niku sampean digawe napa? Kok pondo tekan bali kambang niku sampean digawe napa kula tak takon karo sampean? Nggih. Ya istenipun napa? Menapa menika? Dipun dawuh dening Anak Prabu Duryudana supados sak mangke menika kula ngedol tindakipun Anak Prabu Baladewa supados sanganipun mungu menika saestu menapa mboten? Lah, tegese Yai Prabu Duryudana menika wis ora percaya karo Baladewa. Tegese Yai Prabu Duryudana menika ora percaya karo Baladewa. Kena ngapa rembuke Ratu Mandura kok dipaido? Ndak tak kongkonan wong krang-krang kaya sampeyan nututi karo Baladewa iki pamriya apa? Wangsulan. Wangsulan. Kula mboten mangertos, Ger. Kula mboten mangertos ora mau nindakaken kewajiban kemawon. Terus sakniki kula tak takon karo sampeyan. Napa sing mang tindakake teng bali kambang? Lho tak takon. Kurawa tekan ngendi di paman mesti gawe kisro. Kurawa nang di paman mesti gawe geger. Napa sing nang pun tindake teng bali kambang lo tak takon. Dek Patih ngertos, Dek Patih sampean mang ngomong. Kurawa sampun nyobi mungu nindranipun Anak Prabu Ndarawati ning boten kelampah mergi dumadosing peperangan kalan Setyaki. Lah, tegese wis gawe geger. Tegese wis gawe kisro. Kula ora semene karo sampean to. Percaya karo omongane Baladewa, ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ora usah dadak nututi Baladewa, ora usah dadak nyatake kesaguhane Baladewa. Wangsul. Nun. Wangsul. Nun. Ora nanun-nanun. Wangsul. Wangsul mangke kula dipuntukani Anak Prabu Duryudana menawi kula mangke mboten pikantuk damel, Nger. Kula nyuwun pamampunten. Nek didangu sing ngakon Baladewa. Pun bali. Nggih. Pun bali. Nggih. Mang bali sakniki. Kula tak mumu nendang Nyai Prabu Ndarawati ora usah ditunggoni Kurawa. Ora usah ditunggoni sapa-sapa. Mang bali. Gelem bali ora? Ora gelem bali glandangi nengku. Gani-gani. Sembabasan. Baladewa ngarepati tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon sinawi. Gawa Prabu ya rawuh wonten ing bali kambang pun Kakang Dinutut ing Prabu Duryudana kinen nyoba katrimaning para Sata Kurawa mungu lawan Indraning Prabu Kresna Setyaki, wonten timbalan. Apa pun ngakang uga bakal mbok penggak. Ora mbok keparengake mlebu ana ing jroning bali kambang. Inggih. Ijatosipun dawuhipun Gawa Prabu Ndarawati sinten kemawon. Ning papang pun ngakang iki kadange werda. Pun ngakang iki kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati. Inggih. Ayo kowe seminggir. Seminggir. Wen ana dalan pun kakang tak ketemu karo Yai Prabu Kresna ing nedeng tapa brata tak cobane pun kakang. Mungu nendangi Prabu Ndarawati semikir! Tak kendang. Thank you.
Pandhawa tata kate Wisraya Indriaksasara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ong Walata Mung tapa nindra wae lah kok dadi wujud yaksa semono gedene nganti meh mbludak banyuning balik kambang. Iya, Yi. Yai Prabu Kresna. Pun ngakang ing mandra ingkang sowan ning balik kambang. Yai. Pun ngakang nedya mungu lawan Indra ning Yai Prabu Ndarawati. Yen pancen siadi ora kepengin diwungu dening sapa wae nanging elinga. Lamun pun ngakang kuwi kadangmu werda. Pun ngakang kadangmu tuwa. Apa kirane Yai Prabu Ndarawati ora kersa wungu yen pun ngakang ingkang mungu ning dalane Yai Prabu Kresna. Kresna. Kaya jeneng tangi marang kamurmaning Baladewa. Siadi ngerti yen pun ngakang kuwi darbi watak getapan. Siadi ngerti yen pun ngakang kuwi darbi watak gampang nesu, gampang murup atine pun ngakang. Mula aja nganti netangi marang kamurkaning Baladewa. Siadi wungu. Kresna. Siadi wungu. Yai Prabu Ndarawati. Wah, dalah iblis anak. Bramantya nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nalika semanten maos dipun sepelekaken dening Kang Rayi ing Ndarawati anggenipun alampah tapa nendra. Ing cipta nata Mandura sigra angliga Kyai Nenggala. Nganti ngalmurup epek-epek ing nata ing Mandura. Kajeno bilih Kyai Nenggala badhe medal. Ucap kacarita tanggaping gati nadyan sejatosipun. Amung kantun wadhak parandene sak mangke tinenggan pusaka nenggih Kyai Cakra Baskara. Dupi mulat kawontenanipun nata agung ing Mandurarsa Angliga Kyai Nenggala. Mijil saking kancing gelung Kyai Cakra. Kumitir wonten nginggiling nata Mandura Prabu Baladewa gragapan medal saking balik kamban nata Mandura. Ku harpe dhewe. Wah pamer ku Yai Prabu. Dumeh ditunggoni karo pusakamu Kyai Cakra. Nganti brengengen nang kuping megake kendangan talingan. Suarane Cakra nggone kumitir ning sak dhuwure Kyai Prabu nggone tapa nendra. Ya. Ora mung tekan semen nggone pun Kakang Budidaya mungu nendra Kyai Prabu Ndarawati. Sedhel longas pun Kakang bakal bali marang balik kambang. Yang nganti ya di ora gelem wungu aja klakon dos aku mentolo karo Yai Kresna. Semari koten prayetno semuriris samuriris eko balik om om Ndara wet mau kula nyuwun priksa kok mboten dipun paringi priksa sampeyan ajeng tindak pundi Ndara nggih Den. Kemarang Ndara ajeng tindak pundi monggo kula dherekaken. Kemarang Ndara ajeng tindak pundi monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken kemarang Ndara ajeng tindak pundi. Nah, mesti ra ora rukun to. Diwolak-walik ngono. Kakang Semar. Nggih kula. Mundi dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Lamun aku didhawuhi supaya sowan maring Bali Kambang, ya Bali Makambang. Gatosipun ngerti ya Kakang, lamun Koko Prabu Ndarawati dina samengko nedeng nglakoni tapa nendra ana ing Bali Makambang. Mula
umbyaing pawarta ingkang sumebar waroto saindenging jagat sapa ingkang keduga lan bisa amungune ndraning koko prabu ya kuwi ingkang bakal bisa katondo jroning brata yuda bakal ungguling yuda mula kang sangka kuwi kakang dina samengko Arjuna Dyaswan marang bali makambang budidayamu nglawan indraning koko raping Durawati wondene koko Prabu Punta kakang Mas Jodipati apa dene yayi kembar samengko bakal sumusul kelawan lakuku nggon kusowan ngersaning koko Prabu Durawati kakang Semar Semare koten prayetno samure reseko bali ong titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang bima sekti ngoten ampun ngantos kedangon anggen sampeyan kendel wonten ing wana mriki Hawindara digelak tindake kula dherekaken monggo Gus dipun gelak tindakipun monggo den kula dherekaken monggo Ndara sampeyan kula dherekaken tindakipun bidal wonten ing bali dahar wae iki kula bali mak bali makambang anak mojo ning Kengkeri Kakang Nayantaka Molat mara sang Arjuna Lesmana kang kamanungsan Pandhawa tata Gatiwisra Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Semar kula kananing Koko Prabu Gina laku tapa nindra kaya mengkene Kakang mboten wujud sinuwun Ndarawati nanging teka wujud yaksa ingkang semanten agengipun monggo Ndara gandeng sampeyan pun dugi wonten ing Bali Makambang monggo kula aturi budidaya amungune ndranipun ingkang raka ing Ndarawati
guncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu ing koko prabu sewu sewu kelapatanipun ingkang rayi tadah wadana koko prabu dinten samangke kula ingkang sowan wonten ing bali makambang pengajap amung dateng nendranipun matuku kanjeng koko prabu sesembanku koko prabu monggo latrim midhangetaken aturipun ingkang rayi ing madukara koko prabu pandhawa mboten saged menapa-menapa menawi mboten adipun ampingi dateng patuko kanjeng koko prabu Ndorowati koko prabu paring pangandikan ngrepa dhateng ingkang raka ah nuwun-nuwun sewu ginakaken netra batin permana jati sampun ngantos mawi netra lair lire piye kakang ingkang raka mboten saged midhangetaken aturipun Ndara Janaka sebab apa niki ngibarate kurungan niki peksine pun mboten wonten kantun kurungan tok manuke mabur nanti ya terus ambu Semar iki nek omong ora cetha cah saiki radong Sasmita kandange kelangan manuk muti madodoya-oya tegesipun niki mung kantun raga sukmane ora ana Ndara Gong, oh iya neng. Thank you.
merena smubang pangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sakater ong kene dungane engkong ler wuwu sing pene panca ong pepeto keng ayam wono merak mangu keng pagakan ong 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 mas tu nomor sidam sekaring bawono langgeng kakang Narada kakang Resi Kanika Putra awer kencong warudhayeng pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iye pun api di marmanipun dinten sak mangke kakang Narada ulun caketaken kalian sanggyaning para jawata mugi andadosna ing kawuningan kakang angengeti bilih badhe itu mapak ing kodrating jagat ing winastan Barata Yuda Jaya Binangun mila para jawata kedah anyerat pepakem ingkang kedah lumampah wonten ing madyaning Barata Yuda. Lah inggih jumbuh lan ngendika paduka ingkang sampun kula midhangetaken pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker bilih saya nyeketi tumapak ing perang ageng Barata Yuda mila para jawata kedah anggadhahi pepakem ing kedah linampan wonten ing madyaning Barata Yuda. Mekaten kakang wontene pepakem menika kula wau badhe kula serat wonten ing werda ingkang namipun werda Citapsara ingkang sak mangke sampun dipun cawisaken dening pun Bathara Penyarikan. Ah inggih, Dik. Lajeng sak mangke daya-daya kemawon Adi Guru ingkang kedah paring dawuh. Kados pundi tumapaking perang Bratayuda sak mangke lan senopati, senopati kapacak wonten ing madyaning Bratayuda tu wonten Adi Guru kula aturi paring pangandikan. Penyarikan, ya wonten maring dawuh pukulun. Wektu dina samengko kita ing kudu gatekake kelawan apa kang dadi sabda ulun lan kita tulis ana ing jroning weda Citapsara nok-nok ngestaken dawuh sedaya sampun samapta ing gati sawiga ing dhewe mula ora usah dadak walang ati mula diage kita ndak keparengake maju nggon kita ngabiyantara ana ing ngarsaning kakang Resi Kanika Putra nunamit pasang Kalimantabit nepatna ing londone dumawa ing lawang tuwang pukulun samangke monggo kula aturi paring dawuh saha ingkang putra pun penyarikan sampun samapta nedhi nyerat wonten ing pepakem weda Citapsara penyarian munun timbalan Brata Yuda Jaya Binangun yakti ora bakal bisa dibirat sarta ora ana kang bisa miradati kelawan kodrating jagat katundha duta pengawak ing Pandhawa ing kaping 3 wis gagar anjabel negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane sayekti ing dadi jalaran para Pandhawa kudu campuh perang kelawan para Sata Kurawa nadyan iku kadang pribadi iki ingkang sepisan ingkang bakal kita serat jroning Weda Citapsara lampun para Kurawa ngetoni senopati ya kuwi pandhita ing Talakandha Dewa Brata ya Bisma nalika semono kodratmus kudu lumaku senopati saka negara utawa saka para Pandhawa tanulya kejaba mung senopati Pawestri ya kuwi wujud para Srikandi jroning pepakem wis kinodrat keparenging dewa Begawan Bisma Sirna sarta senopatining Kurawa gugur dening Wara Srikandi nok-nok ngestaken dawuh wondene ing ngangka sak banjure senopati ingkang pinatah saka negara Ngastina nalika jaba mung nalinduring Mandura Prabu Baladewa wondene senopati saka Pandhawa tanulika jaba mung satring jangkar bumi yogyat madjaning siwar kudoro Raden Antarja penyarikan soroteng pandam sumulo amadangi jroning pasarean ngenangi wadono katon remu-remu
kalingan ngangrengeng sang tiap manaheng gong kocap kacarito dupit sang yang penyari anarswa nyerat senopati saking negari ngestino noto manduro Prabu Baladewa kedadak wonten lanceng seto ingkang kumiter kekalangan angi deri sak caketing sang iwang penyarian nalika semanten saya wani abure lanceng seto satemah nyampluk mangsi ambleber wonten madyaning gedha Citapsara angi cali seratan ing noto mandura Prabu Baladewa kaget kadrakasan sang iwang Bathara guru wau tabit pulun menika mboten saking pokal damelipun ingkang putra pun penyarian kita ora usah dadak rumangsa luput ulun wis ngerti sapa ta sejatine ingkang darbi pakarti ing kaya mengkono mara kita mapanon ing pepungkuran ulun sadilo maneh bakal ana titah ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun penyarian ya Pala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng soto Kurawa ora lidhek ujare wong dapur ora tenan to lah apa tumeneng atase ya kuwi beribraning jagat wujuding lanceng seto lah kok dadi ngene kuat munggah nang kayangan nek tanpa sesinglaning wong kang darbi kekuatan sak nduring titah semantah ora bakal kelakon Narayana inggih kula pulun sukma wicara apa ta darunane dene jeneng kita darbe pakarti ing kaya mengkono pulun mugi andhatosna ing ngawuningan ingkang badhe kasrat wonten madaning Weda Citapsara inggih menika nalindring mandura mengsah anak kula pun Antarja samangke saenipun boten sisah dipun srek wonten ing telenging Citapsara lirik kepiye Kresna jalaran kodrat wis ora bisa diwiradati nata mandura tanana ingkang bisa nandhi kejaba amung satra ing jangkar bumi si Antarja lamun kita darbe panjuwuning kaya mengkono apa kira-kira kita bisa murba kelawan nata mandura apa dene satra ing jangkar bumi si Antarja menawi menika dhawuh paduka ingkang dipulun kula sendika namung kemawon kula wonten pitumbasipun pitukane apa menawi paduka pulun pasrah dhateng ingkang wayah pun Narayana inggih pun sukma wicara supados sak mangke kula murba dhateng kawontenanipun Kaka Prabu Mandura miwah Antarja anak kula menawi kepareng Citapsara kula suwun kinaya pepakem patokanipun ingkang wayah pun Narayana anggenipun kula minangka dados pujangganing Bratayuda pulun Kakang rada kados pundi? Semua wicara iki menjaluke aneh-aneh wae. Monggo dipurbawasa nang Asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana, iki wonten dawuh. Apa ingkang dadi panjaluk kita ulun udaneni? Nanging ulun uga njaluk pitukon. Pitumbasipun menapa? Gandheng jroning Bratayuda wis ora ana ingkang bisa bali urip meneh. Aja kongsi kita tumindak ingkang ora prayoga sekar wijaya kesuma ulun suwun monggo kula aturi nampi wangadi pungulun Weda Citapsara wis kita tampa nanging kita mboyakena mblenjani kelawan janji kita
lamun kita ingkang wonang murba mahasiswa lawan Noto Mandura padene si Antarja nok-nok ngestaken dawuh kanthi kaya mengkono ulun paring dawuh lamun kaya wis rampung kasutapan kita nggon kita aku tapa nindra jumbuh lawan apa ingkang kita suwun lan jumbuh lawan apa kang dadi gayuhan kita bali marang bali kambang Kresna ing kono bakal katondo sapa ingkang bakal lungguh ing Bratayuda kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Alukon lakon yang lekas Lukito leno teng kidung Sukmo langgeng Kakang Sukmo Wicara Kulung upadian penjenengan Bot-bot yang gane pun ngakang duwe rasa tresna kelawan kadang-kadang Kuro Pandhawa nganti tak lewangi ketayalan Ngupaya weda Citapsara pepakem Bratayuda Ing pangajap bisa gawe srana ungguling Bratayuda para Pandhawa menapa sampun pikantuk damel Kakang Sukma Wicara pangestumu pamujimu wis entuk gawe Sukma Langgeng monggo kula dherekaken kundur wonten ing Bali Makambang pun Kakang ora nedya kundur saiki menawi mboten purun kula peksa lho kok ngono monggo kula aturi kundur Kakang Sukma Wicara wonten ing raga panjenengan ing mapan wonten ing Bali Kambang Kakang Sukma Wicara dados ning ngawuningan sampun dang manggen kula ngarantu anggen paduka nglampahi tapa nindra. Kaka Prabu sampun winanci jengandika kaka prabune. Wong anggenipun nglampah tapa kaka Prabu. Wah. Wah. Thank you.
Sat Polo Narpo Kresno Tan Tuloso Mering Sang Resi Jahnawi Suto Ing Yayaji sewu-sewu ngalamatanipun ingkang Roko Tadah Wadono ngantosan jalari paduka sak ngedang ketayalan rawuh wonten ing Bali Kambang Koko Rabu Pandhawa mboten badhe saged lumampah Pandhawa mboten badhe saged kumrembyah astanipun menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu. Mila sak mangke Koko Prabu kula suwun sampun ngantos tebih-tebih kalian para Pandhawa kedah tansah angampingi dhateng Pandhawa Koko Prabu. Wah, clitheng kakangku. Aja nganti kowe lunga saka para Pandhawa. Iki wis nyaketi tumapaking perang gedhe. Syukur dene jlamprong wis bisa mungu nendraning Mbak Clitheng kakangku. Wah, padhang trawangan pikire para Pandhawa. Yayi, Werkudara, Arjuna, jumbuh kelawan ingkang wis sumebar warata, sapa ingkang bisa mungu nendraning pun kakang, Yayi Janaka? Ya kuwi ingkang bakal ndak dombani ana ing perang gedhe Bratayuda. Mbok-mbok aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya, Janaka. Mundura. Wonten menapa? Ana rembug ing bakal ndak rembug kelawan si Werkudara. Koko Prabu aturi paring dawuh. Kok sik to, mengko gampang. Nggih. Dara? Nggih. Nggone pun kakang nglakoni tapa nendra iki sejatine mung gedhene rasa tresnaning pun kakang lawan para Pandhawa. Gandeng pun kakang wis bisa mangerteni ento perang Bratayuda ora bakal bisa diselaki tetep kudu lumaku. Wah, iya. Tumulipun kakang nglakoni tapa nindra. Iya. Apa ta wigatine pun kakang mung kepengin ngerti pepakem jroning Bratayuda ingkang wis diserat dening para Jawata. Lan ngerti ya? Weda Citapsara wis ana ing tanganing pun kakang. Pun ngakang yang mangerteni lumaku ning kodrat lumampahing Bratayuda. Senopati sapa yang bakal maju lan mungsuhe sapa mengko pun kakang wis ngerti. Wah, syukur yen to kaya mengkono. Werkudara. Iya. Mora coba saya kok tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Jroning pun kakang sowan marang Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semana pancen pun kakang tumindak ingkang ora sak mestine. Pun kakang membo lanceng seto tu muli nyampluk mangsi ingkang kinarya nyerat Sang Hyang Penyarikan ana ing jroning Citapsara. Apa ta sababe dene pun kakang kudu tumindak kaya mengkono merga yen ta nganti seratan kuwi mau serat ana ing Citapsara sayekti Bratayuda ora bakal bisa rampung gedhe-gedhene Pandhawa kalah. Sebabe apa? Sebabe Siadi bakal tak paringi mriksa. Sebabe mergo senopati negara Ngastina ya kuwi Kakang Prabu Baladewa. Lah senopati saka Pandhawa ya kuwi anakmu si Antarja. Tumuli seratan kuwi mau kudu ilang mergo ketumplakan mangsi ingkang tak sampluk nalika pun kakang mujud lanceng seta. Yo. Dara pun kakang entuk pangapura ning Sang Hyang Manikmaya nanging pun kakang sinampiran kewajiban ingkang ora enteng. Kewajiban opo? Kewajiban pun kakang kudu murba kelawan Koko Prabu Mandura lan si Antarja anakmu. Mongko dawing Sang Hyang Jatimurti. Yen nganti iki mengko aku ora kelakoni tegese pun kakang nyidra ing janji lan para Jawata. Pandhawa bakal tumpes jroning Bratayuda. Ora sah mbok kalang-kalang. Tegese piye? Apa yang kudu mbok tindakake? Antarja kudu dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa tegese Antarja kudu mati Werkudara. Wah. Oh.
aku bareng kowe paring pangandikan sing kaya ngono. Antarjo kowe anakku. Kena ngopo? Kudu mati sadurunge Bratayuda. Bola-bali Antarjo matur karo aku yen pengen dadi senopati, pengen labuh karo wong tuane. Nanging kena ngopo garis sing pesthi Antarjo kudu kaya ngono? Werkudara, kesik to. Sabar. Ya bener. Kowe tak kandhani ya jroning Bratayuda mengko kuwi kowe ora ming nemoni patine anakmu, ning bakal nemoni patine wong pirang-pirang. Ing sak temene kabeh mau nabet ana ing rasamu tresik, wong-wong sing kok tresnani mengko bakal gugur ning Bratayuda. Ngono ngopo kudu Antarjo? Werkudara. Siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu. Kuwi diasta dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Menungsa mung sak derma nglakoni. Digadang-gadang kaya ngapa? Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Ana merga sing gawe urip, dene kowe mung dititipi momong karo sing gawe jagat. Yang sing gawe jagat wis njaluk bali, kowe bisa bangga apa aku tak takon? Kelingan ora? Patine Stija Bhoma Narakasura. Patine Samba. Anak-anakku sing tak gadang-gadang kudu tekaning pati mergo aku weruh kelawan kodrat ing kudu lumaku kelawan si Setijo apa dene Samba. Ning apapun Kakang tau getuni. Apapun Kakang tau gelo karo sing jeneng kodrat ora. Mergo aku mesti nampa karo kahanane. Aku nampa karo kahanan, aku nampa karo apa sing digareke sing gawe urip. Yen kowe ora nampa karo sing digawe sing gawe urip, apa kowe iki ngungkuli panguwasamu karo sing gawe jagat? Ora caturan. Oh, oh Rabu. Dos pundi lelampahan menika, Yayi? Kula ngertos kodeng manahipun pun Werkudara. Kula ngertos kados menapa gempalipun manahipun Werkudara nanging menika mangke badhe wonten tetamba. Sarana lumerek ing wanci. Sarana lumerek ing wanci. Kula suwun kanthi sanget Arjuna. Wonten paring adawu. Dandanana atine kadangmu tuwa. Aja mengpun Kakang dhewe. Yen kabeh dimbroke pun Kakang, sapa sing bakal ngewangi nam-nam perkara iki? Yayi Aji, kula nyuwun supados Yayi Aji keparenga angareh-areh dhateng manahipun Werkudara. Kula badhe ngleksanaken dawuhing Jawata. Koko Prabu borong sailan botenipun lelampan menika dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh. Kang layon denyolang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani pareng ngaturaken sembah abekti kula kunjuk wo iya ya nggir tak tampa pangestu ning wakmu ing Darawati tampanono kula mundi nggo jimat paribih dayanono ing kasantosan melang-melang dadamu celaprang brengosmu. Sira kula saka ngendi? Nderekaken dhateng pundhen Pandhawa. Rawuh wonten ing Bali Makambang amung dhateng kasutamanipun Wing Dwaraka. Dadi sira wis nderekke pundhen Pandhawa wiwit saka negara Ngamarta kasinggihan mekaten.
awit pengajaping manah kula sampun ngantos kantun wonten ing peperangan Bratayuda kula kedah mbelani. Dhateng pundhen kula para Pandhawa bagus pancen pengajaping kabeh lancur-lancur Pandhawa klebu Gatotkaca Abimanyu lan sapiturute kabeh kepengin madeg minangka senopati ambilani marang para Pandhawa. Ateges anak ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuane kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene Bapak Prabu merpeki dhateng kula? Antarja wonten timbalan. Mara coba pitakon ing wakmu ing Darawati iki wangsulana. Ih. Wonten pandangan menapa? Upama Bratayuda kuwi dadi sira kula duwe pengajap Pandhawa menang apa kalah? Kenging menapa paduka ndhawahaken pandangan ing kados mekaten? Sampun satrepipun menawi kula menika nggadahi kegayuhan pepundhen kula para Pandhawa saged aningkes para Sata Kurawa. Kurawa satus cacahe dibelani para Nalindra Nerpati ngpadha sarembug kalawan Yai Prabu Duryudana. Pandhawa mung 5. Apa kira-kira Pandhawa bisa menang? Menawi pundhen kula Pandhawa sak mangke njagokaken Purwantarja minangka senopati wonten ing marang wadaning Bratayuda. Kula sagah aningkes pestakanipun pundhen kula para Sata Kurawa. Kosek to. Kurawa kuwi ora wong loro saudan telu saurupan ning wong digdaya. Wo. Kula sampun pinaringan daya kekiatan saking Kanjeng Eyang. Wujudipun walulangipun Kanjeng Eyang ingkang kula agem menika mboten tedhas menapa kemawon. Saha kula menika gadahi kekiatan sinten tiyangipun mboten sah abenajeng perang kaliyan Purwantarja. Menawi telapak ibnum suku menika kula dilat tartemtu tiyang menika badhe jengkelang dados kuwanda wiladalah. Apa kuwi nyata? Menawi dipun pitados kula trimbuktekaken kula sagah wewah kuwi ladalah. Maraja boyen pancen kaya mengkono tegese sira kula wis pantes minangka dadi senopati. Lah saiki aku tak takon, wonten pandangan menapa malih? Upama ta anakku Jangkar Bumi kuwi kapuping Rana Madyalaka tegese mati jroning peperangan. Apa kowe ikhlas? Inggih. Sampun kula udhakaken jiwa raga kula ikhlas. Nadyan kedah dados tabuk tawuring peperangan Bratayuda menawi menika kagem kemenanganipun para Pandhawa kula sagah Antarja wonten timbalan. Tembungmu mau dudu wangsulanmu lho. Detik wangsulan kula dados pundi? Tembungmu mau dudu wangsulan pitakonku. Apa kowe jroning perang mengko tekaning pati kowe ikhlas nanging kowe matur lawan aku? Nadyan kula dados tabuk tawuring ngaprang kemenanganipun para Pandhawa kula ikhlas tegese yen patimu iku dadi srana kemenanganing para Pandhawa kowe ikhlas. Ikhlas lahir batos. Lahir batin, lahir batos. Kanjeng Prabu. Mboten badhe kula mingkuh, mboten badhe kula gadahi raos awol sarta anggrundel. Lahir batos kula mboten badhe gadahi raos menapa-menapa. Ikhlas kula manjing alam pamancak. Nanging Pandhawa kedah unggul wonten ing perang Bratayuda jaya binangun. Anakku nggir wonten. Oh. Jroning pun watapa sayektipun wa sowan marang Sang Hyang Jagat Kirinata. Mongko nalika semana pun wa kepengin kedunungan pepakem Jitapsara. Weda Jitapsara pepakeming Bratayuda. Lah ngerti yo. Tak blakake wae ora bakal tak tutup-tutupi. Nalika semana aku weruh Sang Hyang Penyarikan nedya bakal anyerat Senopati Ngastina lan Senopati Pandhawa. Senopati Ngastina kuwi awakmu ing Mandura, Senopati Pandhawa ya kowe Kulup Antarja. Ya ming saka emanku. Yen nganti sira Kulup Antarja kuwi dadi senopati satemah Bratayuda kuwi ora nganti telung kedheping paningal. Kurawa tumpes kelor tanpa sisa. Klebu wakmu Mandura mesti bakal tekaning pati mungsuh kowe. Tegese dewa le gawe kodrat utawa le gawe pepakem mau wis ora ana gunane. Inggih. Mula tumuli tulisan mau ndak tumplaki nganggo mangsi sranapun wa memba lanceng seta.
tumulipun mobi entuk kewajiban saka Sang Hyang Jagat Girinata. Bakal ora ana dumadining senopati saka Mandra lan Jangkar Bumi, nanging aku kinen murba lawan kowe Antarja tegese karepe dewa. Aku kinen gawe srana. Kowe aja nganti melu Bratayuda. Kowe aja nganti melu Bratayuda, yen perlu kowe kudu sirna sadurunge Bratayuda kinarya kemenanganing para Pandhawa, Ngger Antarja. Menawi sampun paduka ngendikaken menika babar pisan mboten dados gogrok manahipun ingkang putra ing Jangkar Bumi. Malah kula bombong, malah kula remen menawi kula saged dados sarana kamenanganipun punden kula para Pandhawa. Menawi jengan dika Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten saha menika dawuhipun Sang Hyang Manikmaya sesembahanipun para titah. Benjang menapa anggen paduka badhe anglebur jiwa raganipun Antarja. Antarja. Dikaya ngopo pun mau ora bakal mentolo yen to tumindak kaya mangkono. Aku ora bakal bisa. Aku ora bakal tekan atiku yen to aku kudu murba lawan urip mung Ngger Antarja. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten mentul, kula ingkang badhe dados srana, kula ingkang badhe pados srana supados sak mangke kula saged netepi dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Antarja, sranane kepiye? Sranane kepiye? Paduka sampun ngantos kodeng penggalih paduka. Kula sampun nate matur bilih kula nggadahi kekiyatan. Ingkang kekiyatan menika mboten dipun darbeni dening sinten kemawon. Wo kratian jurung dateng donga pangestu paduka Prabu. Dinten samangke kula nedyan dilat dateng tapan kula piyambak. Kula ikhlas. Ingkang putra ikhlas manjing alam pamancap manjing wonten ing loka boko. Nanging menawi samangke Pandhawa mboten unggul krana sampun kula dados korban kinarya tabu tawaring ngaprang. Kula badhe anutuh dateng Wah Prabu Ndarawati kula aturi mirsani. Tingkem Kang Netra nata ing Dwaraka, Sang Prabu Sri Bathara Kresna nyumulupi gilang-gilang kuwandaning Sang Antarja. Sigra sedhakep nalika semanten awit dayaning nata ing Ndarawati. Temali cal musna sakragane Sang Antarja manjing alam kasuwargan jati. Yayi Prabu Ndarawati. Mikunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lergen sanging risang mawe gandrung. Kresna, wah syukur Yayi dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa. Ngerti ya? Pun kakang wis bola bali sowan ana ing bali kambang nanging gagar wigar ora iso mungku marang nindra Yayi Prabu Ndaraka. Dina samangka pun kakang melu seneng dene Syadi wis bisa wungu saka nggone nglakoni tapa. Kresna,
Baladewa pengawakan ing Prabu Duryudana. Dina samengko si Adi tak boyong marang negara Ngastina. Ayo manunggal kalian Yai Prabu Duryudana andombani para Sata Kurawa nggone bakal anapak perang gedhe Bratayuda. Kok Prabu? Kula nyuwun mapunten. Ingkang saged mungu dhateng nindranipun ingkang raying Darawati menika para Pandhawa. Mila kula nyuwun mapunten menawi kula paripaksa mboten saged. Mestu padha dhawuhipun Maduka Kanjeng Kakawu Prabu. Lho. Kusito, aku ki sapa? Paduka kadang kula werda. Lah, gene kowe ki ngerti yen aku ki kadangmu. Aku kadangmu tuwa. Mesine kowe mbangun miturut lan dhawuhing kadang werda. Aku ki gantine wong tuamu. Apa sare dhawuhing kadang werda si adik kudu mbangun miturut? Nuwun mapunten. Menawi sagedhakan menika kula mboten saged ngestu padha dhawuhipun Kakawu Prabu. Lho, Kusik, kowe wani arep Kakang. Mboten ateges wani, nanging kula langkung ngajrih kalian pidendaning dewa ingkang badhe kula tampi menawi kula wantos nerak pacak nerajang perbatang. Kresna, kowe aja nangi kamurkaning Baladewa. Kowe aja nangi kamurkaning Baladewa. Kowe tak bayo ning Astina gelem apa ora? Ora gelem aja kelakon dosa runtuh mari bukso. Waduh. Wah, Janaka keparat. Lah kok dadi kowe wani karo Pon Kakang? Kowe nerabong Pon Kakang tanpa taha-taha. Tanpa nganggo tata krama kowe ngantem marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa? Waduh! Panas maring jajaran iblis larat. Wis ora ana tanceping tata krama karo dulur tuwa. Kowe wani karo Baladewa ya. Ditemtoke dina iki. Baladewa mbelani Kurawa. Ora sudi aku mbelani Pandhawa ya wani karo wong tuwa. Hei, Janaka. Ora minggat clorong alugara jeblok ketemu patuhe. Bilaheng mastu nomo sidam sekaring bawun olang Baladewa kebangetan gon kita duwi watak sesongaran kebangetan gon kita duwi watak gumendung kumalungkung dupeh ngasto pusoko kadiwatan ingkeng ampuh kagilo-gilo nganti pusoko kita tu mancep ana ing bumi Baladewa bumi ingkeng tansah nompo apa kang dadi tingkah laku ning titah teko mbok pulo soro nganggo hawa panas sing keng kaya mengkene. Muga-muga Jawata kabeh padha nekseni. Apa ingkang dadi pitukone yen to kita wis gawe sengsara bantala ingkang wujud dadi duwe rasa panas sing kaya mengkene. Seksenana jagat saisine. Lamun pati kita besok bakal kejepit bumi pitu bolo. Aduh, eh Kresna mati aku tuh. Aduh mati aku. Aduh, Kresna ati aku. Kresna, mati aku Kresna. Aku tulungono Kresna. Iki lha kok dadi kaya ngene kahanane. Teko sengsara timen patiku besok Narayana ya aja meneng wae aku tulungono kaya aja klecam-klecam guyang-guyu. Aku tulungono. Mangga rumiyin to. Kok Prabu menika kenging menapa? Kresna, mati aku.
nalika semono aku perang karo Janaka. Sajake Janaka mbelani karo kowe lan awel yen to kowe tak boyong marang negara Ngastina. Saka gempung ing rasaku aku nglepasake Kyai Alugara. Alugara tumama ning Bantala. Ana geni murup ingkang metu pangandikane jarene dewane Bantala. Nyepatani karo aku yen to aku sesuk matine jepit bumi sapitu Kresna. Aku tulung ana Kresna aja meneng wae Kresna. Bincang malih menika sampun ngantos sumongah sesongaran. Petu tak tapuki sandal cengemmu kowe. Arep ndi kok? Arep metu. Rasah. Engko ndak wektune saya wengi. Aku arep ndagel, Tru. Sandagel wis ora. Tiang sesungguh-sungguh sesorangan menika pikantukipun inggih ngaten menika. Luhun mawonten bumi menika lepatipun menapa? Bantala menika lepatipun menapa? Menungso menika anggenipun nyikara dhateng bumi menika sampun sak pikajenganipun piyambak. Ning apa tau bumi menika protes? Kok kowe nganggo protes barang kowe? Tahu tante bumi menika sambat. Mboten nate. Malah panjenengan dawaken Kyai Alugara ngantos Bantala umuk. Mila mboten maneh. Menawi kedah mekaten rampanipun. Aduh mati aku. Menika mboten saged dipun selaki kedah dinampan kok. Ah, mati aja. Aja Kresna. Aja kaya ngono. Menawi paduka Kanjeng Kakawu Prabu sampun ndedodo ing kalepatan wonten pitumbasipun. Pitukane opo? Kakawu Prabu kedah ndanakaken sedaya Brana Picis negari Mandura menika dhateng para kawula sak negari Mandura langkung-langkung tetiang kang boten gadah kawula ingkang keserakat gesangipun kedah dipun paringi dana saking negari Mandura ngantos telas. Loh. Nganti entek inggih. Lah aku piye? Sagah napa mboten? Nek mboten sagah, ha iki sampun monggo. Sedha panjenengan dipun jepit bumi sapitu. Wah, iya, ya wis ikhlas. Negara kuntek ora apa-apa ning aku slamet pati kok aja dicepet bumi sapitu Kresna. Menika ingkang nomor setunggal dene ingkang salajengipun Kakawu Prabu mboten kenging kondur. Lho, ora bali mboten. Lah terus pun Kakang kudu menyang endi? Kakawu Prabu kedah gedhekaken kasutapanipun. Lereh kalendranipun mapan wonten ing inggih menika ing winastan Cemara Sewu inggih Ngrojokan Sewu alampah Brahmana. Laku dadi pendhita ana ing Ngrojokan Sewu ya Cemara Sewu inggih. Suwene kula mboten saged ngaturaken. Mangke menawi sampun wonten sasmita saking dewa kedah jugaranipun dados Brahmana inggih menika wancinipun. Waduh, lha pancur arep pirang taun? Kudu pirang taun nggonku mapan ning Grojogan Sewu? Kula mboten saged matur. Namung sagam no mboten. Menawi mboten nggih sampun panjenengan sedanipun badhe dipun jepit bumi sapitu. Aduh. Aduh Kresna. Lah kok dadi pungkasaning lakonku kudu kaya mengkene sing tak lakoni ya. Ya. Wis, ora dadi ratu ora apa-apa aku tak mbrahmana ning Grojogan Sewu. Aku njaluk pamit ya Kresna. Ning tenang to mati ku ora dijepit bumi sapitu mboten menawi Kakawu Prabu leksanani menawa dados satripun ingkang raying Ndara Wa. Aku njaluk pamit aku tak pujah saya. Oh. Aduh. Aduh. Yopo, menuntun timbalan Romo. Kowe tak paringi kewajiban yo nggir. Inggih, paringipun tunggunen wakmu ing Mandura. Inggih. Aja nganti wani sarta aja nganti bisa metu saka pertapan Grojogan Sewu ya Cemara Sewu. Nok-nok. Astamu ingkang wis tak rajah
nganggo Kyai Cokro Baskoro kuwi dadi pusaka. Inggih paringipun yen wakmu Mandura ya wakmu Baladewa sumengko kepengin metu saka Ngrajakan Sewu ya Cemara Sewu. Tebaken dadane nganggo astamu ingkang wis tak raja. Sayekti mesti ora bakal wani metu saka pertapan Cemara Sewu. Kula nyuwun bidal dinten menika sing ati-ati nggir anak Gusti apa. Kang sajake Siyadi kaya isih ora trimo. Nadyan kaya ngopo ngrunjaling atiku. Tantrimaning pikirku nang kabeh nelakon wis kelakon. Upama tak getu nono wis ora ana gunane. Wah. Durung dadi Bratayuda anak loro sing wis ora ana. Wis to. Percaya kelawan pun Kakang Yayi. Kabeh mau wis pinesti marang kodrating Wang Mahanasa lan kowe tak kandhani ya. Donya iki ora ana ingkang sateruse bakal dadi siji. Sing mestine wong loro mesti ora keteng. Besok mbok kapan wancine mesti bakal kelangan siji, sing wong telu mesti bakal kelangan loro. Semono uga sing wong telu mesti bakal kelangan siji, ngono kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Yo. Ditresnanana kaya ngapa yen Gusti wis paring kodrat kudu pisah kuwi sewu jalarane menungsa mung sak derma nglakoni. Wah iya ngestoke dawuh tak singkirke Kurawa dampyak-dampyak akeh banget Werkudara. Nggih ora usah dadak mbok singkirke Yang Prabu Ngestina kae wis blereng marang akeng Wadyabala nalika semono ketemu kelawan pun Kakang lan kepengin mboyo nglawan pun Kakang. Tumulipun Kakang nyipta saka ron godhong aking ing akeh. Tak cipta wujuding Wadyabala. Eh Prabu Ngestina tak kon milih antaraning wong siji nglawan wong sewu. Tumuli Pati Sengkuni milih wong sewu ora san dadak kuwatir. Wadyabala ing digawa Yai Prabu Ngestina akeh semono kae engko nek tekan Ngestina dadi godhong meneh Werkudara. Iki wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yo. Mula antepno pikirmu. Ngestoke dawuh. Aja tida-tida. Merga ngelingana yen to Bratayuda kuwi perang suci, sirnane Angkara Murka tukuling kabecikan. Yo. Angkara Murka ing sinandhangan dening para sata Kurawa mau sayekti ora bakal ilang lamun ora bareng ing karawan ingkang nyandhang. Tegese yen to Kurawa isih padha urip jagat iki bakal kebak watak Angkara Budi Candala. Mula sing setna ingkang dadi sabuke Nyai Dimas Werkudara padene Nyai Arjuna. Ayo diwiwiti dina iki ngisas Angkara Murka resik jagat. Muga-muga jagat mbabara katentreman Werkudara. Wah, ngestoke dawuh.